Yo. Apa Mac? Iki sing diarani kembangi apa jenenge? Buah naga. Wah, keren. Wedhe. Buahe sing wis tak petik iki wingi lali ora tak di video. Wah, iki enak semute meneh. Buah naga. Ayo semute. Arep mangan buah semute. Awas Mac. Kowe kepidiak kapok kowe ya. Ning sak ndhuwure guwa. Iguwane, guwa alas rubuhan iki. Guwa sing medeni iki. Wah, guwane. Ning ndhuwure guwa dihuni karo asu sing jenenge Mac. Wah, iku asune ah. Heh, Mac. Kuwi macam-macam Mac. Kuwi macam-macam Mac, ha? Awas Mac, ha? Heh, Mac. Rono yo. Gaya acting, ha. Kuwi Rono, Rono meneh lho. Maju arep tak dipoto. Heh, aja Rono. Ah, bodoh ya. Gua ini yang tengah alas serobohan nih. Serem ya gua nih. Mac, kue menjeru gua kena Mac. Hei, Perona lo, Perona. Eh, ayo gua blok-blok Perona ya, Perona. Cepat, cepat. Hei, Perona lo, Perona. Hei. Pat. Ya, rini. Hah. Kilo tak kai. Kilo. Kilo. Oh. Ah. Hei. Madep rene. Hei. Wis panjang top iki kembang wis top Marco top. Koyo ngene top yo. Gua ngeri. Cias. Cias tenan iki seru. Mac. Mac, woi, hei. Rini, Mac. Rini. Rene. Ki guwa iki, guwa apeh iki. Wah, guwa tok isine ning dene akeh setan guwa iki. Guwa. Ha, iki penghunine guwa iki. Iya. Iki penghunine guwa iki, jenenge Mac. Ki Mac iki penghunine guwa iki. Eh, Mac, maju rene Mac. Ki lho apa? Eh. Eh. Ki madhep rene lho. Eh. Mac.